Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi washabihi wajmain. Yang pertama kami panjatkan syukur kepada hadirat Tuhan yang telah melimpahkan rahmat serta hidayat kepada kita semuanya. Allahumma amin. Ya ayyuhalladzina amanu la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa latiful khabir. Mugi sak pungkur kula saking Bekasi, warga masyarakat Bekasi Jawa Barat, kula dongaaken tansah rukun, kula dongaaken tansah pinaringan rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Muga dongaku ki mau dijabahi karo sing gawe urip. Yamini malaikat cacah 1000. Bapak anom swara kong tur bening. Wah, nembang apa, Tru? Nembang dandang gula petingane dalang. Pak anom ki maestro. Kondang swara bening. Bapak anom swara kong tur bening. Lamun bapak mantep Karanganyar trampil resik sabetane. Kondang kon sabet resik. Gusti Benawa bagus kuwi putra sinuwun sing iso dalang. Yen Mas Purba dalang sinanggit. Mas Purba kondang kon sanggit. Mas Joko kondang edan, Joko edan Semarang. Pak Sayaka lucu. Dalang Klaten Pak Deyaka lucu. Dalang entus saka Tegal, dalang tengkleng baguse kaya permati. Kondang-kon bagus. Tinimbang yoga yoga. Gandem lincak pring tutul ngisor wit. Kae warung pojok dandang gula petingane dalang. Dalang yang sudah punya merek. Dalang yang sudah punya nama. Kowe gendirek. Aku yang nembang dandang gula. Judule dandang gula apa? Khususan marang Pak Kondang. Oh iya. Kawula ana ing tlatah Bekasi. Lenggahe pepunden budaya. Kondang Sutresna asmane dasare piyayi bagus mring budaya tansah ngleluri ora iman ing bondo mung kinarya laku kabudayan mrih ngrembaka
dalang sambat kuwi mesti diparingi mugi slamet raharjo kinutang kutangatan sapisa lelati lalu regeng suasanane dasare gamelan hebat wayang sak Indonesia iki wayang apik dhewe iki ya sing ning Bekasi iki ora mung sak Solo Raya ora sak Indonesia wayang apik-apik iki ya ngene Mas Kondang wis ora ning tandinge enono dasare sing gender iki ya kancaku sekolah mbiyen sing gender kuwi Mas Hartono. Yen aku kelas 2 kono kelas 3 lah Waluya ku sak meja karo aku ngaku pinter Waluya bodho dadi ya oh karo kancamu jalang tabuh mudyar kowe kok suwe ora tau ketemu ketemu ya cek ketok enom bagus ya matur nuwun dumateng staf RRI Jakarta ini sampun ngangkat kan kadang kula Mas Waluya menjadi PNS. Upamane ora dadi PNS cah kuwi arep nyambut gawe apa coba. Menar dalang ya ora jegos, jane ya godak dalang. Ini mbong kuwi. Tas pentus ngono aku ya ora mudeng. Ini kancaku sak meja kok. Dadi biyen ki anggere kos ngono iki madang esuk-esuk ora enek lawe ngono dibiyuyah karo Waluya kuwi. Biyo ngene asin to sus ngene. Asin diase aku ya ngono kuwi. Oh dibiyuyah ngono. Ya biyen iki ya ngono kuwi angel setu kan ora tau didet. Rimayat sekolah ta, Tru? Iya. Woro-woro, Reng. Woro-woro apa? Sabtu malam Minggu 17 September 2016. Ada pentas wayang. Dalang Ki Nanang HP di RW 05 Harapan Baru 1 lakon Klono Nanggap Wayang utawi Pandu Timbang lho. Ki Nanang ki mbiyen kerep melu aku jaman isih kuliah ning Solo. Angka 2 Jumat malam Sabtu 23/09/2016 Ki Mantep Sudarsono Alun-alun Bekasi depan Kodim tanggal 23/09/2016 Pak Mantep sing angka 3 Sabtu malam Minggu tanggal 1/10/16 1 Oktober Ki Sayaka Gondo Saputra dari Klaten RW 19 Harapan Baru 1 malam Jisuro iki aku ya mayang kuwi iya tanggal 4 ya kuwi nomor 4 Sabtu malam Minggu tanggal 22 bulan 10/16 Ki Anom Suroto dan Ki Mantep Sudarsono di alun-alun Marakas Square dari Umas Putra Pendowo Radio Ragil
Wis sang maestro Pak Anom karo Pak Mantep dadi siji. Iki nek ora Pak Kondang iki wis ora iso. Gathuke wong loro kuwi wis ora iso. Kaya aku barang niku wis ora iso gathuke. Nah, dadi Pak Anom karo Pak Mantep sak clear dadi siji. Ning Marakas, ya mung sing urung tau ning Marakas dalang nom ki aku. Aku ki mung krungu tok jare nek Marakas kuwi pengontone ki 12.000, 15.000. Aku wujute we urung roh. Lah coba. Terus kapan didhawuhi karo Pak Kondang ning Marakas sekali-sekali kula didhawuhi mriko kajenge kula nggih sejarah urip. Jadi ngono sok ditekeni dalang tengkleng sudah pernah pentas di Marakas ini ngono kuwi pupung ijek urip ngono. Jadi ora mung Pak Mantep, Pak Anom, Entos ngono kuwi. Sekali-sekali tengkleng ganti suasana ngono. Iya. Jadi esuk ben ngono ya. Kepengin ngerti aku. Aku ki ngerti kowe urung lho. Aku ki dadi Petruk seprono sepene. Ngkep iki awake dhewe teko kene iki gara-garane piye, Kong? Gara-garane taun kepungkur malam 1 Sura mayang ning Polsek Cakung. Wo gara-garane piyayi kene do weruh ana Polsek Cakung. Heeh. Malam 1 Sura setahun iki. Terus do pengen gaweane kok mung do nonton wayang saiki nanggap dhewe ngene iki. Wis, ayo turunan. Cengkleng diceluk njaluk sumbangan karo Pak Kondang. Wis pokoke kabeh alate digorene, pokoke ora bayar ngono. Ya. Wih, warga masyarakat. Ah iya wis ngono kuwi critane iki. Ya mung siji, Marakas urung aku. Marjeng nggo sejarah urip sampean tak tulisane nggon anu ngono, nggawa semen nggon buk ngono tengkleng sudah pernah di sini ngono kuwi iki. Pisan kuwi tok wis ora apa-apa aku. Mumpung ijek urip ora ngerti malah mudar lah sida mayang ning kono malah. Iki Pak Kondang meding guyu. Iya. Iya lah ya. Ya ana guyu Pak Kondang. Oh, piyayi sing teneng tetulung karo seniman ki ya Pak Kondang kuwi. Aku ki biyen ki ngerti Pak Kondang ki aku ki isih sekolah ya lulus sekolah lah. Lulus sekolah ning Solo kono wis lulus ning ya agak ajar-ajar dalang. Pak Kondang yang ngrawuh ning Solo ning daleme Pak Anom. Pak Anom nglumpuk Mbah Darman, Pak Mulyanto senior kabeh dalang, wah dalang sampuh kabeh. Pak Mantep do jagongan dadi siji aku mutung-mutung ning kursi. Aduh ngono, Pak Kondang iki kuwi to apa kok bagus men kuwi aku ya ngono. Mbok modar aku ngono kuwi. Dadi aku mung kok kaduane mung kelap-kelop iki. Terus do nyekel wayang apik-apik ngene Mbah Darman. Pak Mulyanto niki lho sae wayang Bratasena ngoten iki sae. Terus Pak Kondang wis gawa nang Jakarta e. Wis regane pira ditutup. Aku kuwi mung plentas, plentus. Mung tak akoni tenan kuwi. Dadi aku ora wani nyedak ngono wis ora wani kuwi senior kabeh. Aku kuwi mung cah cilik ngono lah. Matane kelap-kelip ning tandek buk ngono aduh ngono ya mung ngerti Pak Kondang mlaku timik arep metu ngono kuwi tipake tak tipak Pak Kondang niku tenan mboten kok kula ku sombong mboten ning Gusti Allah niku nggih suwe-suwe niku nemokke ngoten lho antawisipun kula kali Pak Kondang ngono terus setahun kang kepungkur kula pas mayang napa pundi nika Pasar Minggu nggih sing yogane nggih niki Pak Presiden Jokowi nggih ngadeg Pak Joko Presiden. Nggih, kampanye ping 3. Mayang ning Pasar Minggu ki ping 3 jroning sesasi. Kuwi evene Pak Joko arep jago presiden. Lah, yo yogane ya iki RRI iki kabeh iki. Wah, terus malam terakhir aku wis tuku pesawat terus krungu ana pengrawite sing muni njeng-njeng enten wayang Pak. Enten pundi Bekasi daleme Pak Kondang. Sing ngasta Pak Sukron Suwondo. Sampeyan mang tindak mriko tak batalke sana. Pesawatku tak guwer ngono. Aku terus naksi. Wus ngendi nggone ora mudeng aku. Entake pira wis ora mudeng diubeng-ubengke entek 600.000 aku. Aku ki wis ora mudeng Jakarta ya mbok ubengke ning endi aku wis ora mudeng bayar pinten Pak? 600.000. Oke aku. Aku dasare bar mayan ndedit. Ora apa-apa.
Wes ning kono salaman karo Pak Kondang. Wah, sing mayang Pak Mondo saka Blitar. Aku sewengi ning kono. Kondang lak petuk ning Solo kono. Delalah ning ngene Pak Mantep aku ditinggal karo sopirku. Sopirku mulih dhisik. Aku teko esuk karo Pak Kondang kuwi. Aku ditekoki, "Mas, sampeyan ajeng mantuk mboten?" "Nggih mantuk, Pak." "Lah nitih napa sopir kula ndaduk wae minggat aku yo ngono kuwi." "Lah engko kula derekke teng daleme sampeyan." Aku diterke mulih. Wah, aku terus kelentrong ini aku. Wah, niki to daleme jenengan nggih ngono. Wah, elok nggih Mas. Niki tesih utang apa aku yo ngono kuwi. Apa nggih Pak Kondang? Esuk arep ning pesawat subuh-subuh kerek. Terus akrab kuwi akrab jauh iki terus dibel. Iki masyarakat Bekasi Mas arep mayangan kowe. Pokoke kowe mayang rene ya tak cepaki gamelan karo pengrawit komplit. Oh nggih. Wis rasa ngarani piye-piye pokoke mayang. Oh nggih, aku wis ngono kuwi, Nduk. Wis ngono kuwi rek tenan. Pendadane ngebel meneh nggawa sinden Mas. Ndelalah enek sinden ijek urip sitok iki tak gawa. Liyane mudyar kabeh kan kok. Nggih niku sejarahe ngoten niku. Lakon mayang bengi niki. Ning kene wis krungu wara-wara ngono kuwi waduh marakas. Kuwi kaya ngopo to nggone kuwi? Ganggre penonton kok 12.000 niku kaya apa? Amba karo gunamu amba ndi? Aku gak nganti gumun aku. Nah, diterke tumpuk rono aku jare. Larase pelok. Ya pelok 6. Ya Mas Hartono, pelok Mas. Iki pamundutan saka saka anak buahe Pak Kondang Putra Pandhawa. Dari Putra Pandhawa minta lagu Larase Pelok 6. Karya Ki Narto Sabdo, yang penting karya Ki Narto Sabdo. Oh ya, oke. Mas aja dipleroki. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Kok yo sing eling iku budaya pancene bener kandhamu. Poyoi tinggal lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Kok yo sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandhamu. Para suling kumandang suarane sulit sampai nangune ayo
balakae kaya kupulan satelit sekut terno kelan injem sae menteri labur geger jalan setrani ojo yang kotara wae ben awe ora kadok tenange yo ayo ayo dasar dina malam minggu nggih, matur nuwun menika karya Kinarto Sabda. Gandeng menika menyambut hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-71. Nah, saya minta lagu Pejuang 45. Kula wiwiti saking identitas Jawa Tengah. Mengkih terus munggang bablas Pejuang 45 larase pelok 6. Bawane Sinom Sang Proklamator. Sinom Sang Proklamator. Ya. Ya. Memulai suara Bung Karno sang pahlawan proklamasi labuhe tumrap negara depani bubar dewe pantes tinulat sami asmanira ambar harum kondang sak jagat raya lestari nganti saiki tetek tatak tutuk angga yoh marah diko strategi wawasan identitas Jawa Tengah unang
agung breh lestari ning bangsa strategi kawasan identitas Jawa Tengah. Pancakatran ideologi Pancasila nindakake demokrasi Pancasila ekonomi laksana ake pasal 30 UUD 45 sosial budaya tansah leluri kapribaden bangsa katenteman ing bebrayan saking pembangunan strategi kawasan identitas Jawa Tengah. Pidato Bung Karno teks proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaannya, hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta 17 Agustus 1945 atas nama bangsa Indonesia Soekarno Hatta. Merdeka! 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 Kalau kae kenderane ku mepet awe abang putih sati warna iku lambang sejatine. Negara kita wis merdeka, ada dasar Pancasila. Dumadi kawaring mangga, itulah aku putih lucu tahun 1945. Rambate ratahayu kala pisuntul sari Rambate ratahayu kala pisuntul sari tumandang sareng maju tumate ratahayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 untuk merdeka. Kalau kae kenderane ku bebet angawe abang putih santi warna iku lambang sejatine. Negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila. Dumadi kawaring mangga, itulah aku putih lucu tahun 1945. Rambate ratahayu kala pisuntul sari Rambate ratahayu kala pisuntul sari tumandang sareng maju tumate ratahayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 untuk merdeka. Waduh, semangat pejuang 45 ya, Truk. Pancen kemerdekaan harus semangat. Lagu iki mau sing gawe sapa? Identitas Jawa Tengah iki sing gawe almarhum Kinarto Sabdo kang wis jinempono ing angin cinanding tepet suci. Lah yen pejuang 45 saire sing gawe Bung Karno nanging instrumen gamelan sing gawe Kinarto Sabdo. Waduh, nek ana wong biyen ki ampuh. Wah. Ora kaya Bagong kuwi. Ah, kuwi
Ora mudeng budaya kok. Sapa Bagong kowe? Ora mudeng budaya men, nek penting nyawer. Mondo ora memper. Lah kowe kuwi jarene kok karo Gareng ora rukun kok. Ora rukun. Lah sebabe apa? Ngene, kabeh nganggo lara-lara terus. Lho lara-lara piye? Lara-lara kene. Iki arep korban lho iki. Wes. Aku ku ndedet 500, Gareng ndedet 500. Dadekke siji tukokke wedhus. Rikala 8 sasi kepungkur. Oh, jadi sak yuta tukokke wedhus. Gandeng wedhuse mung sitok. Didomong loro, bagi aku ngarep, Gareng bagiane mburi ngono. Ngarep ki nggon cangkem teko geger kuwi bagi aku. Geger teko buntut bagiane Gareng. Lah terus aku ki gagiane ngarep mbolekke suket bendina ngono. Bagi aku ngarep kok. Aku makani terus, ngombeni terus. Mergo aku ki bagiane ngarep. Lah nek wedhuse metu srintile, Gareng moh gua. Kudune tak sing mburi sing gua. Lah alesane Gareng jare peh diloloi kok ngarep ngono. Nek ora mbok loloi kok ngarep, ora metu srintile kok ngono. Saya suwe wedhuse iki meteng. Lah manak dipek Gareng kabeh aku ora dibagi. Lah alesane metu mburi ngono. Apa kowe wis tau weruh? Nek wedhus manake metu ngarep ngono ki wis tau weruh. Kemrapa wedhus sak pecok mudyar ngono. Lah wedhuse modar wis ngono. Wis kelangan 500 ora apa-apa ning aku wis lega atiku. Ya perkara kuwi ngono. Mula aku ki karo Gareng wis moh aku. Gareng ki dadi banyu, aku mau nyawuk. Dadi godhong, aku mau nyawuk. Wah modar kok. Godhong ki nyuwek. Aku ora tau nyuwek nyawuk terus kok. Mudarke wong kok. Lah kowe iki saiki ora Bagong nyambut gawe apa? Nyambut gawe tukang cukur ya di masalahke karo Gareng. Lho. Kowe iku nyambut gawemu ki tukang cukur nek ora Bagong. Heeh. Lah kok dimasalahke Gareng ki ya serik. Kan aku ngene nyambut gawe tukang cukur ning ngisor wit waru, nggone idum kae. Ngono ku tak kei sepanduk tulisan. Tulisan piye? Cukur ngisor waru. Ngene. Cukur rambut ngisor waru. Lho, tak cetha ya. Dadi sepanduke tak tulisi cukur rambut ngisor waru. Lho, ora cetha. Wes waris sedina ki 300 ndas. Sedina laris. Gareng srek. Lah, terus dilalaki Gareng srek iki nganyel kita sepanduke iki disuwek. Lho, sing disuwek piye? Lah nggon warune iki lho disuwek. Lah unine ya cukur rambut ngisor. Ngono tok iki. Rarune ora enek kok. Dadi cukur rambut ngisor. Ora enek wong mara. Mara dilalas sinden mboke tumpuk. Kok tulisane kek cukur rambut ngisor, Mas. Oh. Ya rene jabuti aku ya ngono malah. Saking anyel-anyel kok. Perkara apa? Ya gak kuwi ngono. Iya. Wes sing penting rukun sedulur. Ngono. Iki ana sinden-sindene kudu digunakake kok. Wes beres ngono. Wah, aku ki seneng aku. Sapa? Ya sinden-sinden kuwi bangsane Wainten. Yo Wainten. Aku nggih kula. Aduh. Kula Mas Gareng nyong wis turu nembe di nganu lan nembe didulit ket mau ora dicolek-colek. Oh, didulit. Nembe dicolek. Oh, dicolek. Nggih. Nek didulit niki maklit ngene. Colek. Anu gandeng sampeyan niku tak wong Banyumas. Banyumas. Aku nyuwun lagu Banyumasan. Nggih ning temenan nun sewu tetep sewarane si Sementor mau ki sapa? No Sementor. Anu keponakane Mbak Ayu Ngadisah. Oh iya. Main modele be pada. Jadi Sementor ki jemendur ya. Mboten. Maine kaya sawah kebanjiran kimplah-kimplah ayune ngepol. Jembengdur.
Umpamane kae lagu Rondo Nunut terus Ilo Gondang ngono ki sampeyan isih kelingan. Teles lah teyeng. Tayeng. Teyeng. Sing ndi sing Ilo Gondang apa Ilo sing gondang ya teyeng randa nunut ya teyeng pokoknya tergantung bayarane. Oh ya. Yo Randa Nunut. Randa nunut apa ilo gondang? Randa Nunut. Yo karo Ilo Gondang tak senengku. Loh. Loro. Loro ora apa-apa ora tau krungu lagu-lagu kuwi lagu-lagu kuwi aku cilik. Randa Nunut. Langsung nggih, mboten dibawani kan? Yo nanane nunut ngene kae. Alhamdulillah ora dibawani nyong langsung. Senenge nyong ya sing kowe sing langsung. Lah yo ngono kuwi. Randane sakniki. Ya saiki. Randane. Nunut. Sip. Ora nunut. Sing pinter ndalang. Ya. Ora nunut sing pinter ndalang. Ya. Nunut ta karo Pak Kondang. Ya. Nunut karo Pak Kondang. Sego wuduk enake dipangan esuk mangan karak diremuk-remuk sindene perak dalange ngamuk. Lah arep kepriwe-kepriwe ya ora nana parikane kuwe. Lah piye? Ya ora nana sinden berak lah berak kepriwe sinden genah paling-paling pating cekakak tok. Sing ana ya sing berak ya sing dalange kayak kowe didepi welulang garing ngomong dewek maceh dewek. Randane. Arep mudar iki sing. Kudu nemen tak sauri kan randane. Terus randa nunut. Ya, terusno. Wis men. Aku ya seneng karo kowe kuwi kok. Padha nyong bedemen angger melu dalange iki ya kok nyong ngomong dewek ora mudeng. Terus aku pokoke anggere. Dah, kadang. Ono. Ya. Ora sida nunut karo dalange. Ya. Mau Ora sida nunut dalange. Nah, terus nunut tasing pintar ngendang nunut sing pinter ngendang. Yo. Bocah-bocah kowe nyolong jagonge bayane omeli seneng bae suwe-suwe digo mantune. soalnya angger sing ngendang jan temenan main. Iya main. Subur makmur ora kaya Pak Dalang jan temenan arep ketemu nyong kaya angka 11 angka 1 karo angka 1 ora nana balunge kabeh mengko paling sing ngirit kucing. Lah nek aku ki lemu ya ora tengkleng. Dadine tengklong ngono. Nyate diarani tengkleng niku sing ngarapi Pak Anom. Temenan kula temenan yakin. Pripun? Pokoke jos gandos wengi iki dalange cilik si cilik tapi dawa banget temenan asli. Loh, apa kowe kepengin weruh? Mboten maksudnya nggon cengkoke nggon anu suarane bisa mulur ngoten. Ngono. Jamune napa nyo anu kepengin takon kaya kuwe. Ya iya, Godawa ki mau. Nggih wong nyong duwe tapi maksudnya ora sedawa kagungan iki. Liyane ora ngono ya. Oh ya wis. Nek mung dawa babakan kuwi ngono. Maksudnya trike kepripun gen aku bisa kaya kuwe ke suarane. Ya wis moko sesuk esuk-esuk tak anu tak ajari ning pondokan kono mung nurut tok ae. Nadane ndang. No. Ya. Nadane. Ora sida nunut karo Mas Tengkleng. Ora sida nurut Mas Tengkleng. Ya terus sanunut sapa kowe? Rumangsaku kok setrume gede temen ya. Lah ya gede. Nunut tasing pintar ngegong Nunut
sing pinter ngagong. Yo. Pindang pitik bumbune sarwa setitik aja ngumbar prawan cilik akeh bujang pating Melasi tukange ngegong temenan dekem. Dekem ae. Nyelempit nang tengah-tengah gong ora keton kancane tak. Menika nadyan pengegong, menika dosen UNS Surakarta. Nggih. Mulane temenan pantesan oleh ngegong main. Nggih. Asli. Terus sing bedhug niku S2 isi Surakarta menika anak kula. Nggih, sing bedhug bagus niku le. Nggih, S2. Pantesan mirip. Nggih mirip. Mirip tanggane maksudnya lho. Iya. Terus sing ngendang lemu. Nah, niku nggih S2 wonten isi Surakarta. Ning temenan pilih-pilih nggih kula tetep milih sing ngendang. Ya lemu ya. Mboten sampokane empuk. Empuk. Sing ngegong melasi temenan. Iya. Wis batangane cilik dawa pentrolane gedene ora umum. Ora apa-apa. Lah nggih upamane temenan sekali-kali digongi seminggu si tenger-tenger bae. Kelingan pentrolane niku lho. Saterus ditelateni ya suwe-suwe tayeng mandeg pokoke jan anggere piyayi pinter beda karo nyong kok. Oh iya. Dikodeni kayak ketok langsung mandeg. Heeh. Terus Saterus moblong dewek. Banyu matur sembah nuwun. Nah, Mbak Wainten. Saiki bintang tamune. Mbak Tumpuk. Pamundutan. Request kepada Pak Dalang Dengkleng yang bagus sendiri. Oh, ya. Minta lagu Jambu Alas. Mohon dinyanyikan oleh Mbah Bewok dan Nyi Tumpuk. Dari saya Rawi wong Sumatera. Wah, nggih. Sip. Pundi Mbah Bewok? Mbah Bewok. Ya, serpeki Mataraman to. Tuli tok ndat. Monggo Mbah Bewok.
iki tanding karo tumpuk cocok iki. Tumpuk ini tak sawang-sawang pengiringan yo ayu jane yo. Izin Pak Dalang. Pripun Mbah Bewok? Izin. Waduh. Kabare dos pundi, Mbah? Waras sehat. Sehat. Waduh. Tapi dedekan ya Pak Petro. Loh, dedekan sebabnya napa? Ketemu tumpuk. Oh ya sebabnya. Ya malah beneran udah dirangkul kayak malah deg-degan iki kepriwe iki. Lah wong jenengan niku kesempatan jajar kalih kula malah ora dipergunakan dengan sebaik-baiknya. Takoni dalange. Dalange kepengin apa ora? Lho. Ora Piye? ditakoni juga dalangnya jelas. Ya jelas. Yo dudu. Wong kok iso mumpluk ya ngono kuwi ya. Iya, tumpuk iki to, mula jenenge tumpuk. Asli jenengmu ki sapa to, Pak? Tumpuk. Heh? Tumpuk. Cipluk. Oh. Iya. Mangke nek jenengan tanggapan ten mriki. Terus jenengan niku li mesti anu napa niku? Apa? Mamane transfer kaya kowe ngotak wae jeneng asline. Hmm. Anggar urung nangkap ora tak wae jeneng asline. Mbok ngono. Ya wis. Yo matur Pak Kundang mergo kok kene iki mesti Pak Kundang ora Pak Kundang nek mudian kok kene. Lah Pak Kandang kok pundi ta? Yo ndelik. Nggih. Daftar Pak Kondang jan melasi banget kae dalange. Marakas baru ngerti. Urung ngerti wong tah desa. Ya Allah, melasi banget duter-uterake karo tukang taksi ngentek 600. Heeh. Ya wis ora apa-apa pengen kepengin weruh Jakarta. Monggo anu Mbah Bewok. Lagune Jambu Alas. Musiknya terus mboten niku. Monggo. Pak Budi, ya Pak Budi. Yo. Ayo Mas Wasana. Pak niki Pak. Kelingan manis asem. Mas Eseme. Mangga.
Nggih, sami-sami Pak Bewok. Waduh. Alhamdulillah. Sampeyan oleh ki ya. tambahan. Oh, anu to nyawer to ya. Alhamdulillah. Jakarta iki kondang Raja Sawer. Pitruke lirak-lirik wae kok. Pripun? Isin aku. Oh, Petro lirak-lirik. Ngono ku. Lah sampean niku kok dilirik kalau Petro kok bingung to? Nah iya, dudu Mbah Bewok. Ya coba. Di sinten? Pak Jelasi Mantoro. Oh, nggih. Aku mudeng anggar Pak Budi arep mbok celuk ngono kan mbok gogohi kok. Ngono wis entek oke aja mbok gogohi ae. Lah niku wah jan jan mau sak kepok lagi kalau seprapate. Lah niku percaya. Pak Budi ngersake apa, Pak? Ya, dedeh lah tumpuk ngono kuwi. Apa? Mau kayaknya pesen menden pedokan nggih. Weh. Mendem wedokan. Kembang rawe. Oh ya wis, Hmm. sing nembang kembang rawe sing nyawer Pak Budi karo Pak Warsono. Iya. Kembang rawe. Ampun kaget anu Mas Petro. Dalem terus pundi, Mbak? Menawi mayang ngeten-ngeten niki pancen wis. Ngeten iki? Tahu wayangan kula meneng wae malahan lah Mbak aku ora diceluk dhuwit utuh ngoten kok. Oh, aduh. Wis tau dikonake nggih. Mulane nek teng Bekasi niku nggih nek ngene sing bagian saweran niku nek ora diceluk malah do gelo. Oh, ngoten. Nggih. Nggih nyuwun ngapunten wong Nggih. kula nderek panjenengan nggih nembe pisan iki. Nggih ketempo. Ampun kapok nek Mboten. jenengan tanggapan nggih kula dikabari. Oh, nggih. Demben niku jenengan wayangan tok pasar Minggu niku kula inceng saking kaduan patek lek tiga banget aku ora tau melu. Aduh, nggih nika jaman Pak Jokowi nika Nggih. Nika caket kalih ngen kula. Oh, sakit to nika? Nggih, lah kula kinceng saking tebian. Oh, nggih. Masalahnya kula niku enten Solo niku kali Pak Jokowi niku satu partai dulu gitu. Oh, ngoten. Nggih, dadi Nggih. pun akrab ngono nggih. Nah, saiki presiden ya wah, kelasnya dhuwur ora mungkin petok. Lah, Tapi jenengan- pabrike Pak Jokowi niku sak RT kalih nggih kula. Oh, Ngoten. ngoten. Nggih. Pabrik kayu sing kobong niku lho. Oh. Nika niku sak RT kalih nggih kula. Dadi niku pegawene niku nggih mung RT nggih kula mriku. Nah, dados nggih. Caket nggih. Cak Sono. Bang Rawe. Ayo Mas Budi. Caritane wong seneng nunggal sak bale. Caritane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer demek pipine. Banjur ngomong Dik, aku tresno kowe. Caritane wong seneng tanggane dhewe. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer demek bokonge. Banjur ngomong Dik, aku tresno kowe. Kembang cepoko hatiku digawe lara. Kembang melati agawe larane ati. Kembang kecubung hatiku digawe bingung. Kembange mangga tresnaku wis rada buyar. Mula wong tresno ora kena nggo sembrono.
saka atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis rada buyar mula wong tresna ora kena nggo sembrono ora bate temaping kaya wanita kembang gawe iku paribasane tinimbang bingung hebat golek liyane matur nuwun Pak matur nuwun Mas Budi Mas Wasimin Pintere golek itu. wah jan ning iki ya mumpung sing anu nang kene jiro lupat yogane sing kelambi ireng jiro lupatmu pas Ya. Mas kok dudung sing nggone Jawa ya Mas Ya. ya Dek gotu kudut Ya. wis nya Ya goku ya. Lah birenge kok goku ngono. wis ya kelambi ireng yogane nek dalange wis duwe bagian dhewe Oh iya no. Anu, lagune Pak Tengkleng sing panggodaning katresnan. Lho. Iki nek tumpuk ora iso mestine kuwi Lydia. ayo Lydia maju luru pasaran nang Jakarta Ya. Kowe ngadeg kok ngendi ya? ning kok nek anu bose mayang ya aja kali nyong daftarna karo bose Ya, gitu. Kuwi anggere ndiyang pedhot. wah Saiki jomblo. mulane nek diang-janganke mbok ajablit pelit. Ya nek yange njaluk apa nek duwe wenehi. Ya. Kene maju. Nah. Kuwi ya Lydia. Komik. Dalem, Mbak. Asli saka Cilacap ya. Sampean kuwi pentas wayang ngene iki melu dalang pertama ngono sapa? Lah nggih Pak Tengkleng. Pak Tengkleng. Waktu itu masih kelas berapa kamu? Kelas kalih SMA. Oh, kelas 2 SMA. Nggih. Dadi ngerti wayang ngono kuwi Pak Tengkleng nggih. Nggih. Pertama kali. Rujak plenras, plenprus urung ketok ayu ngono kuwi. Wong kuwi Dipupuri malah kelawu. Oh, dipupuri malah klawu. Ya, lagune Pak Tengkleng sing judule Panggodaning Katresnan. Oh. Larase pelok 6. Kowe bawane apa ora? Jenengan mawon. Wah, Jenengan sing repot. ndang kowe ngadeg kok. Iki bawane Sinom Logondang. Mien aku ra wis kandha marang sira doh wong manis ngeling ngojroning bebrayan kebak panggo dosa yakti rupeta kang ngrimpeti dohne masih krawong ayu mbok aja salin slaka
lan maneh citra ing janji jebul teka gandeng marang priya liya langsung saja buka teluk tampani kendang irama dandut dados wekasane murung tak suwun marang sliramu yo kok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satulus wong ayu kok aja bingung atu mlangung satemahan jetung kaya wong kelangan betung gelek-gelek wekasane murung tak suwun marang sliramu yo aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satulus tetep tulus nyegani siraku turun dan ketok kompak yagane yoga niki anggere niki jek do melek kabeh. Sinden ki anggere niki jek do melek kabeh. Mayang ning desa. Ngisor pring udan deres.
Tendane bocor. Sindene loro tuwek-tuwek. Yogane ora kompak. Terus sing nonton ki mung kari 5. Wayange eli-eli kae. Gamelane wesi. Sewengi kaya setahun. Ngono kuwi iki ya tau dialami. Anjen jerih payahe seniman ki ya werna-werna. Lah nek iki digelar sarwa apik kabeh wayang Pradamas. Gamelan apik, seniwati apik, yogane elok. Lho mestine kepenak sound system barang ya apik. Ning ngono ki sound system iki wis welik ae. Sing nunggu ki micek ngono. Bengang bengung ya. Are nggo suluk ngono. Menene suarane gedhi bumi gonjang ganjing langit kulap-kulap. Bumi gonjang ganjing. Nek sone iki iso dadi cilik iki kuwi. Iya. Anjen ngoten niku wong seniman jerih payahe niku werna-werna nggih ngoten niku wis tau dilampahi pun tau dilakoni. Terus desa-desa ngoten niku. Kula niku umuk mboten, kula niku dados Petruk wiwit taun 88 ngantos dumugi taun 2016. Yen kula Petruk niku sampun 28 taun. Saking pun suwe. 28 taun ki yo perjalanan yang sudah lama. Jadi maneka warna. Pentas nggon seni iku wis maneka warna kula dadi Petruk niku ora tau kok sesasi ora mayang ki yo urung tau mesti yo mayange Gusti Allah ki adil nek ora dikon mayang wong modar no. Arep piye? Bulan menika kula niku kok jeneng umuk mboten kula niku entuk 16 nggon. Ayo lumayan. Ngatasi September besar niku nek wong desa mriku akeh mau digawe. Golek sinden wangene setengah modar. Wes tumbuk rono tumbuk. Wes wangel. Desa niku waris ora umum campur sari. Wah, waris ora umum. Sinden niku sore enek sing ning omah anggere ngeten iki. Niku anggere sura, sing ngarep niku. Sindene rupane eli-eli niku. Adus marane ngene sinden dolan niku sinden. Lah kuwi mung dasteran tok eli meniki ngopo kuwi? Mas sasi ora nyambut gawe. Lah ngopo? Ha wis ngene iki metu terus keumangan. Wis sorane wong ngejop. Lha wong sura-sura arep napa? Nah, nggih, pancen ya kaya ngono kuwi jerih payahe seniman. Lah kuwi terus eneng Pak Kondang kuwi sura-sura dikon mayang, sura-sura dikon kelengan. Kuwi ya kuwi ngurip-urip. Bondone Pak Kondang iki 20% untuk budaya. Dadi disalurke budaya nya. Biyaga iki iso urip nya. Tumpuk ya iso urip nya ngene. Wong sing apik iki ngoten niku. Nah, larase kowe arep nembang apa, Pak? Nembang apa? Ya. Kula tak nawani kalih ingkang tasih anu nggih pungon nggih. Ya. Lah niku saya seberang kali ngersake napa sing penting nek kula iso mesti kula caosi. Ya. Lho, Apa, Mas? Ki jeng miring? Ya. Ayo arep miring karo sapa? Karo tumpuk. Rene to? Kijeng miring, ora apa-apa. Ya nek ana sing pinter beksa dikancani luwih apik. Ngene, Pak. Non. Aku ki pengalaman. Nggih. Pancen lagu iki Kijeng Miring kuwi sing kondang. Wis ngendi-endi Kijeng Miring. Nek aku ki metro ning Pati, terus ning Jepara, ngono kuwi lagu ki jenenge ora Kijeng Miring. Napa? Kuburan Jugruk. Aku ki malah judeg ning kono kuwi. Mas nyuwun lagu Kuburan Jugruk. Lah iki apa iki aku? Wah. Lah tibane kijinge miring kuburane Jugruk iki kijinge miring karepe ngono kuwi. Oh kalih kados nika to. Jalan terbaik. Iya. Aspal goreng. Aspal goreng nggih. Niku daerah Jepara. Tur kuwi diwiwiti saka Kaduk Retna. Dadi mboten kok langsung kijing miring. Ya coba diwiwiti saka Kaduk Retna Ketawang. Ya larase Slendro Songo engko diunggahke ning kijing miring, ditayupi wah penake ra umum. Niku nek daerah lor ngoten niku, walah sing
Sing joget tuwik-tuwik wong Sarmudyar kae. Ijen ndode duit niku ya nyawer karo ledek-ledek ngoten niku. Seneng lho ngoten niku. Nggih. Lah niki ingkang rawuh mbok menawi ingkang biasa beksan minggah pareng. Mau mboten napa-napa. Monggo. Hati mbangane ngempet nek wong ngempet iki malah marai keju. Iya. Monggo. Ya, Mriki niku lah biasane mirsani teng mriku ngene Pak Kondang niku wah jian. Nggih, ngenten Kone wayang krep. jembar penontonnya Nggih. kebuak. Wah, melane. Nggih, niki nggih kebak penonton iki. Oh, saestu niku ngatos teng pinggir-pinggir kali mriku. Lho kok ya ijek akeh men to, Pak Mas. Nggih, penuh niki. Ah, ijek teko mburi-mburi. Ngaben iki ya niki wis penonton wis do bubar kaya ijek ukih men to. Alhamdulillah nek teng Bekasi niku sansaya dalange saya jan. Wah nggih. Piyayi mriki niku wis pandemen Pandemen budaya. budaya nggih. Angin angit milih arum arum rumrang ganjaran sari angin angin paksa ya
pripun? Saestu sae. Lah nggih. Nggih. Pancen abene kan mau digarap langsung kijing miring. Nggih. Niku saking Kado Retno niku pancen darah lor ngoten niku. Oh, Darah nggih. bluro ngetan. Ngene Pak Kondang niku. Ngajeni jambon. Pon. Antos dugi Tuban, Gus Idul, Tepu, Padangan. Wong niku pun ngoten niku. Pengalaman daerahku ya mergo saka metruk rono-rono kuwi mau. Ngono ya, Tru. Iki jam pira to, Rek? Wah, lek kok jam 3 kurang seprapat to, Gong. Wah, ora krasa ya. Perkara tumpuk iku ora krasa. Ngadep ana ngersane Ndara, Gong. Oh, beres. Protaruna angucia. Didem prabawanding ratri sasadara wis mancir kapuryan tan kuciwa mama nisik
anggap jrenateng lalu siniwaka sang ngepro tasih aglar neng Cakrawala winurat langut parandene baksa began saking kang tarang kono